Suno kang ambing tau ikutan tenes iku ranggo rambu sepiring adoto titipan ditaning homerno hamgayut gayut asring swasoda kapir kawontane pun gamelan lukono to kairik unglit ki dalem harap tetap itu nanang kini kari pun dito yang kaya kuat dito soporo iku barang sawi cia dililui dosa sepuluh purwo kawin terasa tanda kata ditayang poro jawoto ingat kau beringat kuasa sinam geng berhati ingat sami kabe kabin sabut proloyo samio hanggono raras sidik kamu hidur sinto sinto taikan balik gelar pasukan taring negari kawin tani warna poro yakso kendo yakso kendo panik kendo YouTube sekap angin yang rasuk busono tinggal yang boleh eksos yang segman drowo katyo cing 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 kang binono
Iki pinangka pagelaran pembuka teh. Sing durung kenal dikenalake, sing durung raket diraketake. Marang pagelarane awake dhewe seni jaranan buta campur sari. Sing durung tepung ditepungake, iki jaranan buta anyaran. Ning anyaran iki wis kondang kaloko gandengane Jamir Tanjung Wangi Budoyo. Sing jenenge Jingga Wangi Blambangan wijil saka tampu kerajaan Bapak Suwito pimpinane deh. Nuwun sewu, Sinuwun. Bapak Suwito niku kang pundi biyen? Wah. Wonge dirahasiake. Waton pimpinane Bapak Suwito pribadi. Wijil saking tampu kerajaan kecamatan Kejuri Banyuwangi. Minangkani undangane Ibu Suciati uga Bubawon lan Bapak Saidi teh padha didongake. Muga-muga Bapak Ibu kang kagungan kersa anggene duwe hajatan tansah inayu ana rahayun widodo kalis ing sambikala ora ana rugi apa-apa diwenehi rezeki kang akeh ya te. Amin. Te. Oh, ditungaki kemanten sari pintan te. Mbak Erlina Aulia Saputri. Diwah Mas Bagus Nur Rahmat te. Anggene nolokromo anggene jejodohan dadi manten padha didongake muga-muga dadi keluarga kang sakinah mawaddah lan warohmah te. Oh iki critane dadakake putu to sinuwun. Ah dadake putu. Tempak-tempak ya sinuwun. Pas diwae udan-udan sinuwun. Udan-udan ning wis. Tapi sindane cilik dhewe kudanak sinuwun. Ah durung tau kudanak mbek diudani. Ayo deh, awan-awan sukunya aku deh. Silahkan pulang dari aku disini. Wah, dapat ditambahi suara dia. Sedane basa lo ngono Mas Tribune ngono. Nggih. Jangernya besok. Heh. Uga didukung karo YouTuber sing wis teko te. Ono Mas Oni lan uga sakinunggalane. Heh. YouTuber sing siji senengane ketutune bapake sinden jarene. Heh iki lho ae. Oh, eh, muka-muka masyarakat simbah podo seneng hati ini. Podo kenal nih awal ini. Bosnya jangan sampai wangi. Campur Rosari, Jingga Wangi, Blambangan deh. Yo, yo, maju. Yeah.
blambangan deh. Ayo teh, ayo teh, aku kepingin ngerti deh. Kasur, kasur, kempo, kasur. Ini bosnya Janger Tanjung Wangi, kalau yang main besok itu Janger Gelondong. Tepuk tangan ini. Oh, ah, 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 ah. Oh,
Thank you.
Yeah.
Royakso sebar petak kuwinto nanti Irke Satrio Priyong Gowo Setimah Hamboro Kantik Daya Mojo Dipamer ke kelawan aku senang tanto koyo opo kue ora bakal ngasor bisa ngasor ke jurik yang pepatan sakit priyong gondeng tukeng papan gini koe yopo aku sing bakal tuh pekanik balas to maju woy maju woy nih Thank you.
pinggir jalan ada jalurnya. Kamer mari kae. Aja kota luput. Yo toss. Chico walking, let's go.